Halo, assalamualaikum dulur, ketemu karo aku nih. Hawane panas, rapatene udan, angin-angin, terus caping gunung. Caping gunung. Apa terus nganggo caping gunung terus adem? Nah, udan panas kan kayak gending. Gending. Gending Jawa. Makanya udan udan. Panas-panas sih enak yo ngombe es. Aslinya ra penak. Mulanya apa penak? Sore tatem enak piye? Panas sih lo ini. Ore. Ngombe es lur penting. Tiga ngerak lur kene iki daerah Grobogan. Pinding rong dina udan. Daerahmu piye udan murung lur? Karang banyu ora. Nang Bluro. Grobogan iki nggone larang banyu lur. Jawa Tengah ya. Nggon larang banyu ora, Mas? Gak, di pam dhewe. Iki dah pamit. Alah. Nang daerah kene iki ngono kuwi lho. Angger kemarau ya wis banyu larang. Ning jeblok, Mas. Kok jeblok? Nek udan nih. Enak udan. Ora udan kok jeblok lho. Nolo. Kebawa, Mas. Iya. Manut kowe lah. Iki lagi ono wong adoh lur main dandane nang gone masih dipasang wong Bluro. Kalau montore. Kota Budi mono. Asik dene ngajine basike GL Pro. Dadi rongkone GL Pro dimodif. Dadine kan kurang sip. Kota tekonane wong e. Nang Bluro, daerah Banjar. Bluro ning ndi, Mas? Banjar. Banjar kuwo, Mas. Banjar Bluro ngawen mlebu ki lho, Mas. Andeng kan nganu kuwi. Nggon nganu iki lho. Nganu Jam 6. nggone nganu wonge bengkele tekak-tekok lho. Tekak-tekok. Pak wonge duwe dana kenakalan dhewe tekak-tekok nggone. Lanange nglupuaki. Jenenge nding jembatan ya. Mi. Yo lho, sre bengkel CB nyatane ya dandan revo barang. Sre bengkel CB lho. Oh, arkadana. Bengkel ala kadarnya iki wong iki. Lah ya wong golek duwe ya Dik ya. CB tok ya kurang nek. Ya engko nek CB-ne mau kek ya nek. Nah ya ngopeni bojo sini tanggo. Bojone iki sitokne kan butuh dana kenakalan barang lho warai biasingan nek. Anggarane. Anggarane per bulan apa per hari? Mingguan. Gawe kas. Merode to lho krungu dhewe lho. Biasane kan wong meneng iki mung rada somplak. Iki lur. Mas Jarwo entuk GL 100 iki. Bahan iki karepe di standarne ngono lho. Dadi kemarane support. Rega pira, Mas? Cemek Cemek siji. siji. Cemek siji pira? Cemeke delok-delok cemeke kunting ora. Regane pira 2,5 juta. 2.800.000 lur, padahal mati pajak. Wis mesine jek cilik ngene iki. Nek setahun yang lalu aku nek ngene iki paling gak regane 900 itu wabuat. Saiki ra entuk lur GL 100. GL 100 saiki yo enek regane. Biyen iso murah Apple 1000 kadang entuk. Padhe ya. Ya kayak penjual motor kayak gitu. Yang topenan irengnya di dagangan GL 100 saya tuh Pak. Ya lur. Gone wong Bluro ya Mas ya. Iki noto ulang iki. Iki asine rongko GL Pro. GL Pro apa Mega Pro iki? GL Pro, Mas. GL Pro. Tahun berapa? 98 iki lho. Iki rongkone jase GL Pro yang ngene iki dadine. Tapi nek sing iso sing notoh ya iso apik jane, tapi kan kurang sip.
luwe cipna nganggo rangka sambungan. Iki wong nganggo dhewe iki lho. Sing wis PNP bekel panjang iki. Sapite kasih repro. Nyuting kok sapite ganti kabeh iki lho. Iki selebore wis 3 star ya iki ya. Iki sapi iki selebore. Lebor sebes 120. Bane digedeni neh nek dalane rusak. Ben penak. Oh CB dalan kudu ban gede kan dalan rusak langsung sasak. Kali dirombak total iki. Iki tangki Zenku apa iki ya ketok kaya Zenku. Iya Zenku iki. Tapi saiki tangki ngene iki jarang enek sing duwe. Gulane angel. Persis kok ngene Mas Ragil iki tangkine lho. Dirombak total neh. Gorene ado-ado tekan kene. Neng Purwodadi. Gabus Ulur Sari lur. Lah iki kok ngerti kene gur-gurane piye lur? Delenge Mas. Delok apa? YouTube. Delok YouTube. Berarti padha iki lur korban YouTube Mas. Jerene bengkele ya. Korban YouTube jerene. Kurang ajar bengkel iki. Diwe rezeki mengorban-korbanke wong. Hai. Oh, YouTube jelas riu giwe ta ya. Ora enek basang W iki gak enek. Wiji W ra. Enek wiji basang bengkele ngono. Ya Mas. Kayak wiji W. Iki terkenal viral lur. Apa kenale lur? Terkenale anu wong lha pokoke ora lho pokoke. Pribadi aja bayang. Tangga teparo. Domeri. Iki barang ya ceritane ya di body CB Mas iki. Apa tak gawe chopper. Digawe chopper lho iki. Apa digawe chopper ta. Nyapo iso kompresor barang iso. Iki kira-kira bukan review ora lho iki mesine. Standar racing iki. Iki disentek ndang iki bengkel-bengkelan ndang. Iya jajal. Wong kompresor kon nge-review ngono ora wong. Enak ndak. Iki lho lur. GL Pro sing pengen GL Pro iki dijual lur. Murah-murah saja. Hubungi kayak Mas Patmo. Iki Mega Pro apa GL Pro basic 95 Neotech. GL Pro 95 Neotech. Pajaknya tertib. Double starter ya ta. Sekoke ya wis digrevo. Yang lo double serang. Peleke ya sikil-sikilane Rossi lur. Pokoknya iki siap jalan. Sing pengen tuku motor iki ya engko tak wae nomere WA ya lho. Nomere WA Mas Patmo. Dadi langsung hubungi ae kono. Nek kene iki daerah Grobogan ya lho. Gabus Ulur Sari. Bungas. Bungas karo. Neng kene neng Google Maps setren lho. Pokoke kuwi. Kok malah setren. Iya. Ya. Double jreng. Lebore ya. Wis Ninja iki plate. KF plat Purwodadi berarti ya lur ya. Plat segejek suwi gitu. Iya. Pokoknya sing minat langsung hubungi ngono. Hargane tak kira ya terjangkau ya Mas ya. Ya. Terjangkau. Ini nego-negonan kok hubungi dhewe lho. Nomere ya nomere nang ngisor deskripsi kene lur. Monggo tak dokon nang dhuwur dhewe komentar. Tak dokon nang kono oke.
Pokoknya sing kepo arep motor iki tekon-tekon langsung WA wonge. Oke? Oke. Ini. Masa langsung mbok proses Mas iki? Olahan Mas. Langsung diproses. Alteku nang bar. Di Alteco. Gak anu to, nganggo upo ngono iki to. Solder. Mbok solder. Oh iya. Iki lho regane jek enak lur. Ya iki lho regane lur. Milih daerah pundi sono? Kira tuku nanti lur. Kira tuku nanti? Jawa Timur berarti paketan nih. Wow. Jawa Timur kuwi Iki berarti anak-anak yang Jawa Timur lur iki. Bekel panjang wis PNP ya, tapi kita bolongan telu berarti GO 100 ya gitu. Nek CP tetep gua iki. Tis ngono. Motor kae. Pokoknya romba habis beredel kabeh. Dibantai. Iki gua kabeh rongkone mburi karo sapite gua kabeh. Di bekel panjang kelengkapannya anu lho. Step karo manisan ngarep. Sikatan Lur videonya cukup semono ya. Oh ya sing paling aku neng Kediri rada suwe lho. Sing duwe CB Mening daerah Kediri Nganjuk pengen di-review WA-an aku lur, tak reviewne ta. Pokoke moro neng Kediri banyakan ya lur, omahku kono lur. banyak. Sing pengen di-review kirim ono nomor WA apa WA-an aku langsung lur. Engko tak review motormu. Ya apa ora? Resek-resek. Ben hit ya ada motormu lur. Oke, jangan lupa like, subscribe, komen nang isor kono lur. Ben aku tambah semangat nang videone, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam blar-blar. Kopokmu ya, kopokmu. Like J. Cole, it's my first time. Goddamn, man, she's so fine. She got a body and a sharp